Kula tak cerita ilmiah. Asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma 'allamtum minal jawarihi napa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya gak ada ternak, gak ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang gak ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya gak ada ternak kata, sing ping jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora ana apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, "Ya Muhammad, sing halal iku apa wae?" Jawabe Allah, "Mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari." Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asu lah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Lah sibak wa thairi. Kula terangno. Dados kula tak nerangno fikih riyen, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Iki kula terangno niki, Bang. Dari kiai sing endek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang nggak pernah ada masalah dengan anjing. Nggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat itu punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Dadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab, yaiku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengen untuk kidang utawi kepengen untuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih disembelih secara syar'i, dipotong secara syar'i ini sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang mlayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti kira bener. Krungu ta masalah hukum manusia atau diburu. Diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi gak usah kamu disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma 'allamtum minal jawari. Jadi nek ana kidang mlayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar mlayu napa blibes nopo-nopo melayu sampean panah mati halal, atau sampean tangkap lewat hewan nopo dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohno asu wa ma 'allamtum minal jawarihi nopo mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kula cerita ilmiah, ndak usah nganggo mazhab Syafi'i riyen, pokoke kula cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Juwenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. Wasaminuhum kalbuhum. Wonten wong macem-macem. Ora roh jenenge lah kok ditulis ben ora kobong, musalmina tamliqa semacam-macam. Tapi wewah semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah, dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia, wong darani asu terus najis. Nggih, darani asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darani najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Dadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu, desa kok asune berarti daerah abangan. Nek ora asune daerah san. Jadi buru asu ngerasa napa? Ibadah. Nah, tapi di saat yang sama santri yang ngakoni, mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen, napa kepolisian, napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 200 juta gitu, betul. Tak pengen Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, napa-napa regane ndak napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar, contohnya apa? وما علمتم من الجوارح napa? مكلبين. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa خواص الكلب. Sirine khawase asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, ben ra mbok sembelih jadi ternak. Nggih mboten? Justru barang istimewa ora perlu dibunuh, nggih mboten? Karena istimewa. Lah nek asu halal kaya ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Huri ini, orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri أي الكواسب من الكلاب. كلاب ku jamake kata كلب. Artinya ya asu, asu tenan nih lho, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nah, nurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa? سبعا. Nak Adam didilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya إذا ولغ nggih mboten? Kalau Adam didilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi ndak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilahnya إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa? سبعا. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, فليغسله سبعا. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ono istilah jilat, ono istilah ada. Nah, ini semari ekstrim itu istilah jilat mbek ada. Wadah itu ada minum, pertama wadah minum, sing kangge ngombe napa wadah sing sesuci. Ya terus wonten ijtihad. Ya, ijtihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusuh, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusuh nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine jok itu ora perlu mbok umbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jok mobil ora perlu diumbah, rusolah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Ya, soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin teng sare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ono akibat iku diarani. Karena secara logika ijtihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem didemek wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak dijilati ya keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa, nak dijilati tetep ra gelem. Lho mboten urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilat tok kok demek ya najis. Lah iku sing terus ekstrim. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ya napa? Nabi. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilu napa safa. Itu asal usulnya cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Akhire wong omahe ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok edah iku semua malaikat, wong biasa ora ngarama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad jare malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Jare ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai'. Ora ana wong ra entuk rahmat. Cek ana asune, cek ora ana asune tetep rahmat. Nggih mboten. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk ditentang. Apa pepe ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe atu ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah akhirnya ulama-ulama sufi sampean ngaji teng Hikam teng Ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Au suratun muridan bi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati di mana hati itu ada mental tomak, kepengen barang wong. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad kan pokoke duwe pendapat mesti duwe. Wong jenengan apal Quran tak wacana ayat. Alasane nganggo ayat waktu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatbahu syaitan fakana napa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba hawa. Terusane seperti fama salhu kama salil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu napa yalhas. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yal mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Ulama anasiri toma. Asu iku duwe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi denggon maksude asu ning kono iku toma. Dadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean dek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mboten. Mboten perkara aneh-aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Mazahibul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis. Ngoten, zaman ngaji nggih. Ngaji najis ya? Ngoten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Lho ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nek didilat ora? Gelem. Terus ada iku ada ngombe. Jogan kenek telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debuke sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantasnya itu. Orang kudu asu, jadi bayangannya orang kudu Asu umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo Nabilah, bar dilat kebo bae itu. Ya ngoten kira-kira. Mane ngaji mbek wong alim ben pengalaman. Nah, mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun, artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiai jujuran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi'ada. Dan dilat bi'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama, itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengkiri makhluk jenis apa? Anjing.